Yang penasaran jajan kambing. Loro. Hah? Loro. Loro. Iya. Loro apa loro? Loro. Hah? Loro. Banyak duit. Setan itu bahasa Kimbol. Iku ana 2000 ngono. Iku 2000. Ya sih. Nah, kane. Ya apa nih wis? Wes kacang ijo. Hah? Kacang ijo. Enggak. Betul. Betul tak kuat. Anu kane. Lapis. Ndono. Oh, lapis aku ana. Aku malah adus. Lek turu ndi wan kuno ah. Hah? Lek turu ndi? Gak apa? Lek turu. Lek turu. Gak dulu. Lek turu lo ndek amben iku ah. Lah aku ki budek apa? Lek turu lo ndek amben iku. Labiku apa? Kan lek turu ndek amben. Aku lho. Iya. Ya amben apa? Tak tukono kasur. Hah? Tak tukono kasur. Gak di kasur. Ora gua elek. Tak tukokno trimon ya. Kah? Napa bojomu atau gak ada? Tak tukokno aku diamanahi wong. Ya. Apaan kok iku? Lap ndono wis. Aku diamanahi wong, tak tukono kasur ya. Hah? Aku diamanahi wong, tak tukono kasur ya. Iki dulu Kah? Duke 1000 njaluk sosok. Cukup bojomu ah. Trimon we ya. Hah? Tak tukono kasur. Ya. Kah? Mah, Aku mari oleh duit ben. teko pemerintah. Hah? Duit teko pemerintah. Aku gak sumuk. Sumuk. Iya. Duit teko pemerintah. Endi suwe? Duit 1000 ngene sih. Ya apa sih kok gendeng aku ki. Oh enak lek ndek duit. Niki. Pas. Hah? Pas. Nanti saya bunga. Iku mari wan uncap. Iki sih iso diuncalno nang sampah lho. Ya. Pegah. Oh, iki. Dulu nggih amben arek. Tak tukokno kasur. Ya, cek cek Kalau bojomu ya. cek enak lek turu kan kok. Ya, Kah? cek ndak lara kabeh. Hah? Cek ndak lara kabeh. Enggak lho. Oh, ndak lara. Cek enak lek turu. Iku gak apa kerupuk tok. Kerupuk karo sayur sing Ojo kan akeh. duit. Ndak totol perai saulan. Masih poso wong poso donya poso kabeh. Lho. Ya enggak. Aku kok sumu panas jero ya menurut. Mari oleh duit teko HP. Hah? Mari oleh duit teko HP, rezeki oleh duit teko HP. Aku ngantuk ya ini. Lek peteng Duh. jam 2 jam 3 tangi kebebekan tikus kok kali kucing. Duwe. Ini lho. Duwe. Duwe, Ndek sememu gak duwe. ndak duwe lek kene. Dijak omong Terus apa, jawab kaya. apa, ndak. Gak lucu. Aku mari oleh duit teko HP. Teko HP, Iya, bilang juta. akeh wis. Tak tukono kasur ya. Duwe iki mlah kok gak payu narepe kok duduk weh-wehne wong. Aku kepingin nukokno pean. Hah? Kepingin nukokno pean. Aduh. Pokoke bojomu. Oh, masih nukokno pean apa sih? Bene wis mas. Kulo kateh mateng. Terus kayak apa pean pangan wae tak jupukno ah. Hah? Kates wae. Tak jupukno ah.
GP-an, Apa? KTC. Kata sak mbok PR be. Ndak. PN aku karep kok. Iwak sapine entek. Heh, Iwak sapine entek. kaya saiki. Tukokno. Tuku meneh ah. Gak larang. 10.000 seprapat larang. Oh iya. Kalau tiga pakai 4.000. Iya, kesuk 8.000 wis. Kok sapi 2.000-an gitu. Kayak saya ini no. Iya, Tanganku. kasur. Hmm? Kepingin apa pean? Kasur apa-apa? Nuku ada apa? Kepingin ditukokno kasur apa tuku apa? Gak usah. Nuku bojomu lho. Oh. Kepingin nukokno pean nih. Hah? Kepingin nukokno pean. Ya wis wis. Angel lur, wong iki lho. Turu masih kosot. Adik juga dia gak apa-apa. Budal aku ya. Hah? Budal, Heeh. masih budal. Kowe lho kok gak gawan apa? Apa sih lho? Ndak dodol kan posoan, akeh sing prei. Posoan, masa wong kuwabe po. Ayo, masa sak donya kosong kabeh. Masa ngono sing awak iki awan kosong iki sore lho. Pak Samang kuwi kae nek poso. Masa. Ya wis, budal aku, budal. Ah. Kajang ijone iki lho, kurang kurang tanah anune. Iya. Pokoke anu banyune lho. Dadah. Anu. Kok aku ketut. Berangkat. Wes, ndak arep. Kata dinggo. Budal wis. Hah? Aku lho budalmu. Iya kan ngrunyuk ae memburi. Turun aku seneng. Ndak ono. Lah apa mu gak arep aku. Ya wis. Bocor karo bocor aku seneng. Budal wis, Mas wis. Dadah, dadah, dadah. Ya ora ndono mosok kabeh.